Cian. Anak si wae pentile papat jajal. Papu apa yo? to, Mbak? Iki kabeh. <laughs> pentile papat. Pentile papat, gek dinyut kabeh jajal babone kono ora ndang ngelak. Oh, Kok yen pentile mbok loro ta, Pi? <laughs> Malah papat. Gege. <laughs> Iki tak jenengi Cibi. Iki Cibi? Cibi Cibi-Cibi. <laughs> <laughs> TV cipi lain jera merah iki lain jera merah lain merah piyo wedok yang lain ya. apa ya di lipstick mbak iki ya kaya sendue lipstick kan orang orang adus makanya rentak lipstik ko tak celain barang di celain ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam ngarit salam sehat salam waras salam bahagia salam wong sugih ini Ketemu di kandangnya Mbak Nita ini. Ibu-ibu uh, yang ngingu sapi. Uh, Anaknya. Huh? Anaknya lah. Anaknya? Iya, ibunya ya rumah tangga. Ngerjain di rumah. Anaknya yang ngaret. Piyo, anak iso ngaret? Iya, iya. Mbak Nita sih mending ni ngempani? Iya, resek-resek ngempani, Tok. Piyo ana eh piyo-piyo ngombeni ngombeni Lah nek ora diombeni ya nggo musim panas ngene Hooh oh, iki golek suket piye Mbak musim panas Yo kan duwe ladang ditanduri kaya apa Jagonge jagung ora panen udan ya nggo Gu pakan pakan Jagonge ora panen Ra biyo iki sapi apa Mbak musim musim Ya pe musim apa iki mosin apa ya? Mosin. Ini mosin lah. mosin ya? Wah, oh, Wih. Ini jantan apa? Betina tuh ini? Betina. Iya, tak kirain jantan nih. Nah. Oh. Kalau jantan itu bagus, metalnya keluar itu. Metal Sayang. tembus gitu. Ya. Oh, karena betinnya jadinya mosin tembus ya. <laughs> <laughs> Bukan <laughs> metal <laughs> tembus ya. <laughs> Boleh lah. Uh, apa aja. Asem, asem. Mbak, ini orang-orang didal lagi. Gitu? rak lah, yang kok didole nak yowis. enak rego nih lah sekarang nggak enak rego ya enak cuman kan ya murah no sih cilik kok. Ok. Nah, segini ini berapa toh payu nggak 10 juta ya belum antara ini bulan-bulan 12 nanti kayaknya tembus tembus 12 juta Enggak. 10 juta ya, 10 juta kayaknya oh, Mbak Nita sudah sapi ini sebenarnya sudah berjalan berapa tahun ngingu berapa ya Ya hampir 10 ya, tahun? Belum ada lah. 5 tahun? 5 tahunan ada. Oh, berarti ini Tapi udah Tapi kan udah apa namanya? Uh -huh. Udah ganti-ganti ganti sapi. Sapi. Wah lah. Enggak cuman ini aja, udah banyak sapinya. Berarti oleh opo wae sapi iki Lemah. Mangan. Asem. <laughs> Ngelele mangan Masa sapi ya gue iya, tiap hari yang butuh yeah. yeah. <laughs> kan <makan> <laughs> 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 ya tak, nduk, tak gue gue tenang sapi ya Ngedol, jadi kalau ngelele sapi tenang nih, ngelele ganteng tenang nih, ngelele ganteng tenang nih, ngelele ganteng tenang nih, ngelele ganteng tak kirain ganteng tenang Nduk, ganteng tenang nih, ngelele ganteng ganteng sip sip banget metu itu metalis ya oh, metal bagus ini ini modal babonnya harga piro mbak 32 kayaknya 32 3 eh, 23, juta 23 23 23 juta apa berapa gadis ya oh pas gadis 23 juta Iklis ini harus pengpindo mana wala oh, pengpindo tau Terus pindo. Sing pertama Payu Piro. sing, sing pertama Lanang. Pas musen musim apa kae penyakit kuku mulut iku lho oh ceongoren ya sing boso iku kuku oh. boso cangkem bosok anaknya dadi kalah melok mati lah kae tak jenengi slamet malah ora slamet dikubur nang isor kuwi helah wis gedene semene biyo gedene wis kuwi mati yo mati tak jenengane slamet malah ora slamet lanang jan lanang Pira bulan mati kuwi umurane? Umur esy, sebulan paling ta. Congore basa. Ya jane ya enggak, nek anaknya ya sehat, babone. Babone iki? Ya cuman kan ora oleh ngombe susune to. Piye? Nek ngombe susune ya yo, yen nularno, dadi ora kuat fisike kuwi an, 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 anak-anane, Terus waktu sebulan di doti apa? Dot susu nggak kental. Wis. Yes. Piye? Susune utuh. Susunya utuh. boleh di alfa itu disana, di sana ditutup we jenengi selamat malah ora semangat selamat iki tak jenengi cibi iki cibi cibi lah eh, iya cibi cibi <laughs> <laughs> cibi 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 merah iki lenjeh pun bon. ora merah piye wong ya lenjeh apa ya dilips iki mbak iki <laughs> <imitation> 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 ya kayak sing duwe lipstik <imitation> kan. <imitation> <imitation> ora ora kados, makane rentak lipstiking ko. <imitation> tak celaki barangan. ana. Ya iya lah. tak dusi ya. Orang di. Iki apa ya setiap rutin kan? Yo ya, mandi, harus. Babone juga harus. Bon oh, harus. Oh. Pe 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 dimandikan. Ayu nih, gue Indo, Indo, gue sepuluh juta, ndang ya, metu ya, ya, mudah-mudahan. Kalau keluh 10 juta? Belum. Enggak belum? Tahu. Tahu hmm. Ya iyalah, harus harusnya ini bentar lagi aja udah dikeluh kok. Dulu pernah Bali belum? Pernah, Ap Bali. Uh -huh. Berapa tahun? Berapa ya? Setahun kayaknya loh, punya mbah kayaknya itu Bali setahun? Bali setahun. Sapi putih PO? Enggak, enggak pernah. Enak Bali apa enak ini tuh? Inilah. Enak ini ya ya? Apa enak duwite apa? -apa <laughs> juga ya ya gede. Empuk ya, duwite empuk ya. <laughs> bali duwite cilik, Mbak. Cilik. Oh. Hmm, sapi bali sekarang regane ampuh. Apa ya? Sapi koyo ngene regane ambleg. Embah hmm, aku dagang ora tau dagang. <laughs> <laughs> Iki Semene apa ya warak? Ya kae, sekandi kae. Endi dong Lah kae terus ngarit tanah air mau. Wah, oh, lah singgangan. Sekandi warak iki semene, Mbak. warak, Pek isu. Kae mburi ora warak ya diimpani kae nih Ora apa? pusing. Gelagahan toh? Gelagah. Oh, eneng gelagah. Dadi orang mumet. Ra, Iku nang pinggirane pupuk darane dipanani pupuk uduk kuwi. Lha mau pari. Nang sawah. Pupuk oh, sawah. Lah emang sawah ning banyune saiki ora ana. Ya kan dipupuk dhisik. Dipupuk ben sok ditinggal dibrojol ngono. Iya, yeah, ditinggal. Oalah. Oh, sawah pirang hektar, Mbak? Lah. Sawah e kok aku ya ora duwe. Lah jare wong kene iki sawah e Ya tergantung lho, no, ya sing duwe duwe. Heeh. -uh. Sing, sing duwe ya urung. Sing duwe duwe sing urung-urung. <laughs> oh, alah, jan. Iki sing jenengi jenengi ya jenengan iki? Ya, iya lah, sopo meneh. Wih, sapa jenenge mau? Cibi. Cibi, wih. Keluar jerone merah moke. Ya. Mbun dino lho, nje. Em. lanjera merah oh, ya munggah biasanya munggah mengene namun munggah apa jaluk gendong terus mbak ya, jaluk gendong anak wedok aku randu anak wedok wedo. oh, anak elana kabeh ini anak wedok lanang mbak lanang Wah, tadi anak wedok. Jadi anak wedok, cibi cibi sebulan ini. Sebulan, 40 hari lebih. 40 hari lebih ya. udah hmm. Oh, dah api yang ini. Ini nek dicokke yo mbunjal-mbunjal mlayu-mlayu. Wedi. Enak mergone nek lubang kae lubang sampah gedine rame meram Mbok kejeglong. Mbok kejeglong sikile mbok togel le di. Wah, eman-eman nek ngono ditokno. Hmm. Hmm, hmm, hmm. nah kalau Bapak enggak ngarit. Bapak yang ngarit lah kadang-kadang ngarit. Ini kan selagi kerja aja. Kerja. Kerja. Oh, jadi anak yang bantu. Bantu. Wih, tapi ya pinter anaknya gelem ngarit. iya tanggung jawab kanan, puji Tuhan anakku tanggung jawab lor-loro nih lor nih? tanggung jawab lor-loro nih, nek kon ngaret pinter berani? pinter lo biasa nih pecah bujang saiki berolah raglim ngaret oh, nah anakku bedo anak cili, anak gede tanggung jawab piong dede e eh, piong ajaran orang tua lah harus lu nih lo kurang jalo duit tok nah anakku enggak segede mana orang tau kurang jalo duit mama e Belas. kerja dewe piong hape Berkerja, hmm. kerja, ya kerja ditinggalkan Desik Deli tinggal ngaret engko mangkat meneh Pi yo sekolah? Enggak, wis lulus SMA tahun kem tahun kemarin. SMA negeri. SMK. SMK. Oh. Bangun pelita. Palita. Wis lulus iso golek kerja dhewe, golek dhuwit dhewe. Blas <laughs> ora njaluk dhuwit sewu perak. Pi yo enak. Malah mama, eh. Beh. Ya ngae mamakee nggo tuku sabun da bajune sapa sing <laughs> anu sing nyuci. Nyuci. <laughs> pinter temen. Ya. Lah. Biasane nek nduwe anak bojong lulus kan wong tua bedo pusing to. Ana kerja pusing, mangan turu, mangan turu dolan. Ah nek anakku wingi iki iki mau mbek balis ke Palembang. Boy, Melo apa? oome anu apa jenane ngotorke minyak mengko nang Palembang. Bongkar, CPO. Bongkar minyak. Bongkar minyak CPO. Mm -mm. Oh, geleng. Nah, Palembang, oh. besok ini mau balik, awan-awan balik. Oh, apa baik, dikerja nih, anak? Kerja lah. Biyo. Yeah, ini pertama didik e, itu <laughs> Kok iso geleng itu? Iya. Orang males-malesan, toh. Jalur duit, toh. Anak-anak harus biong, ini. Tidak. Tidak tahu. malah dikait terus dengan mama, sih. Biyo. Mama iki enggak... Ini mau. Kayak orang cukur. Sekarang enggak cukur Nggak pulsa. Biyo. Hmm. Mama ini seorang yang Antengnya enak ee, piuh-piuh. Mama ee mau ngurusin masak ee. masak karo ngurusin sapi cibi-cibi kaya cibi-cibi. Cibi-cibi cibi-cibi. Luan merah wak. Weleh, Jan. Tadi ya baru dateng lah yang pelayon-pelayon, nang kandang saat ini orang pelayon-pelayon ngapa kue Tadi dari jauh loncat-loncat aja lho ini. Ini Sontek IB apa suntik vaksin? Mana? Nah, ini. Hasil IB apa pelan ini? Apa ya? Sontek mantri. Mantri. Oh, apa IB. Kalau ini vaksin tanda vaksin itu. ini. itu. Oh. Kemarin. Waktu keneng PMK berapa hari ini? Berapa? Sampai bengoren sampai meler-meler oh. itu. lama ada dua mingguan kalau yang ini mah. Apa ya mangane didulang? Ya ora no, mangan dhewe. Ora mangan malah ampe gringe rame-ram. Ora Enggak. Piyoh ora mangan. Orang mukur mangan? mangane mukur jamu. Jamu apa, Mbak? Kok ya, iso mari? Ya kunyit ngono ae. Kunyit dibebek. Iya iya, kaya digodhog. Uh -uh. Diparut digodhog. Oh. Nah, Mbak, sapi menak ngene iki apa ya kaya jamu kaya menungsa sing men akeh susune ngono kuwi. Apa dijamu Ya ora lah. Ora jamu-jamuan, wis ceprot ngono kuwi dewa, nyusu dhewe ora jamu-jamuan sehat. Bojoku ki nek manake terus jamu apa jenenge? Jamu kunir asem. Sing biasane sak kaleng kae isine akeh kae jamu ibu beranak menyusui. Apa jenenge mbuh kae. Ini enggak. Ini enggak eneng ya. buka lah. Yoto alami ini gitu. <laughs> oh, Walah, Jan. Anak si jiwa pentile papat jajal. opo iya? opo iya toh, Mbak? Pentile kabeh. Pentile papat. Pentile papat, gek dinyet kabeh <laughs> <Pendilai bapak. laughs> kabe. jajal babone kon ora ndang ngelak. Oh, Walah. Kok ini nang pentile mbok loro toh, <laughs> Malah papat. <laughs> Kayak-kayak <kek>. pentile papat <laughs> iki. Dimut kabeh babone yang nganti gering ya jangan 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 jan. Asik tenan ngobrol. ngamuk kuwi ja. Iki ngamuk ah. Awas, ngamukan kuwi ora kenal iki. Cipi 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 tak cubit ngamuk ni. Oh. Apa ya dimpani roti, Mbak? Roti roti yang ya, sego. Oh. nah, ini ngobrol dengan Mbak. Sama Mbak sekali lagi. Mbak Nita. Mbak Nita nih. Asik kalau tunggal ngobrol sama Mbak Nita itu asik 24 jam kayaknya kita betah sih. Ya kan? Pokoknya sekali lagi sukses buat peternak dimanapun berada. Pokoknya salam sugih. Assalamualaikum Amin. warahmatullahi wabarakatuh.